Iki piro? 1. Berarti awas mripate ya. Awas, awas. Anu enggak gatel ini enggak ya? Enggak, tadi Normal, sudah mandi. normal, Tadi normal. sudah mandi ya, Mas. Iya. Anu asmamu sapa Nduk Cahayu? Maria Punjung, Mas. Sehat ya Cahayu ya? Sehat, Mas. Aku seneng loh Mas kalau sama. Bisa dolan ya, Mas? Sesuk dolan anu ya. Ya, Mas? Pancen awake dhewe iki wis digandeng iki cocok. Semat. Seneng ya main iki seneng ya. Iya, Mas. Aku ndengin nang angkringane sampean loh, Mas. Loh, seneng tenan. Iya, seneng, Mas. Sampean nak dia mlaku-mlaku, Mas. Linggo sih. Selinggo. Piye iki? Jangkrik. Ya apa? Lah kok malah dadi siluman babi. Kowe iki kok apa-apa kleru ngene wis. Lah kowe iki nek wong mendem lho nggo tambul.